Garap nyiot gajian Evi Pro sekalian marani anak wadon guys. Kewis nang pemini parkir motor kailinge nang ngarep SD Persis. Ya wis mlebu bae. Alhamdulillah bisa ngerasakna gajian maning. Sing urung gajian semangat ya, semoga sesuk bisa gajian. Ya biarpun inyong gajiannya urung akeh kayak suhu, tapi ya alhamdulillah tak syukuri wae guys. Bar njiyo duit inyong langsung becer, tuku endog karo tuku jajan bocah, tuku lengak karo tuku roti nggo inyong hehehehe. Banjur jemput anak wadon dong. Wong diparani malah jerene garep jajan disit. Lah ya wis tak tinggal bae maring parkiran motor, tak enteni nang kene. Ya wis disit videone guys.